satukan bangsa agar tak ada lagi dalam perpecahan. Wahai pemuda harapan bangsa, marilah kita bangun Nusantara. Oh tanah airku Indonesia Raya. Bismillahirrahmanirrahim. At-Tadhiyah utai kitab nerangno tadhiyah kewan kurban. Syariat dan syariat nopo tadhiyah fisana tisaniyah ing dalam tahun kedua enten kelantan. Wa fiha fa fisana tisaniyah kana ana apa awal adha iku kawitane salat adha syahidah kang niku ing awal adha sapa muslimin. Kharaja ya sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ilmu musalla maring kon salat. Fasalla mongko salat sapa Nabi kuma foto mongko nek khotbah sapa Nabi. Sumadha mongko nek korban sapa Nabi kitab saini kan wedhus loro amlahaini kang manis karone, api karone akrona ini kang sungu karone. Tak napa sungu bahasa Indonesia bertanduk karone akrona ini kang bertanduk karone. Fasama mongko nyebut asma fasama mongko maca bismillah sapa nabi wa kabbara lan takbir sapa nabi wa wadu alan ngletakno sapa nabi rijlahu ing sikile nabi sukune nabi diletakno ala sifahina nabi meletakkan kakinya ing atase lembaran ya wetenge utawa pokoke utawa gegere pokoke lembaran-lembarane wedhus loro iku mau. Jadi kepalane dipegang tangan sing awake napa untuk diinjak ben boten gerak. Wa qala lan dawuh sapa nabi Allahumma Allah mingka utawi kurban niki saking jenengan Allahumma Allah mingka utawi kurban niki saking panjenengan walakalan demi panjenengan. Fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama al kapsul awal fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama yudha iku ndadekno kurban sapa nabi bihi bil kapsul awal ngurbakno an-nafsi saking awak dhewe nabi wa ailatihi lan saking keluarga-keluargane Nabi al-karimati kang terhormat. Wa tsani utai al-kabsusani ku an umatihi ngurbakno saking umate Nabi. Terus masyhur hubungane Nabi sing korban kedua Nabi ngendikan ini korbannya umat-umatku yang enggak mampu napa korban. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man wong lakukan keman kudrat untuk kemampuan lan muslimina saking pira-pira Islam. Wabagiat lan ijek opo ikilah wabagiat sunatan wabagiat lan jadi tetap opo ikilah hadi tadhiyah wabagiat hadi tadhiyah sunatan halih jadi sunat jadi tradisi lalu kedua hadi ummah ila yaumina maring dinane kita hadi iki wabagiat lan tetap opo tadhiyah sunatan halih jadi sunat jadi tradisi lalu kedua hadi umat ila yaumina maring dinane kita hadi iki. Tiskaron krono ngelingno lima maring perkara. Tiskaron krono ngelingno lima maring perkara. An ama kamu paring nikmat sapa Allah bihi lan ma ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim alaihi salam. Rupane apa yang dilakukan Ibrahim min fida ibnihi saking tebusan anak Nabi Ibrahim. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip, gawe keserupaan. Bila hujjah jikan berobong haji fi hadayahu ing dalam hadiah-hadiah yang haji bimina ana ing watasfikon lan krono berantakno membuat bronto rindu sing banget lho jenenge tasfik rindu sing banget itu jenenge tasfik lidzalikal jam'il kabir maring mengkono-mengkono perkumpulan sing gedhe wali fakti maka talan krono kabuka Mekah aladikang karena kang ono apa satu Mekah wis sababan iku dadi sebab likul li khairin maring saben-saben kaapian ala umat ing atas. Suma inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe peparek kurban. Suma inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe parek anane kurban. Tradisi penyembelihan lillahi krana gawe peparek Allah taala iku kana ana apa takribul kurban ana iku fi jamil umami ing dalem saben umat keblana kang kurban. Terus kaidah kula wingi semua perintah Quran pasti ma'ruf. Jadi ketika Allah ngendikan kurban zaman itu orang enggak tahu makna kurban nyembelih hewan hidup, nyembelih hewan hidup kayak yang dilakukan Nabi Ismail, dilakukan Qabil ini kan pun kurban berarti generasi pertama setelah Adam napa pun enten kurban. Fatukub bilamin ahadima walam yataqabbal min al-akhar.
Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene marekno gawe peparak lillah iku kana ana apa takribul kurban ana iku bijamil umam ing kabehane beberapa umat kopiana kang dunya kita. Qala ta'ala likulli ummatin ja'alna mansakan sing nasibun. Likulli umatin tetep saben-saben umat ja'alna gawe ingsun gawe ketentuan mansakan ing carane gawe nusuk, carane gawe ibadah. Setiap umat itu tak gawe dekefiah dewe cara mendekatkan diri kepada Allah. Kang utawi al umat ikut nasiku gawe peparak mansak. Di semua umat pasti ada tradisi tertentu sehingga deno para pengira. Pola-polanya ya sama diantaranya kotak itu tergantung. Wa inamal ladhi amsinu te perkara syi'a kan disarana pola di sana. Iku nasi katun, iku ibadah maksusatan kang khusus. Nusuk itu maknanya ibadah, cuma mustakmal sing terkait haji. Tapi ada maknanya nusuk itu ibadah, cuma umumnya mustakmal itu bab haji. Tapi dia mesti buatan umumnya. Wa innamal ladzi syuri'a iku nasi katun ibadah maksusatan kang khusus di ayamin akhir ing dalam dina nafar as-salasati kang telu di ainiha kelawan kahanane ayam salasa. Az-zakat al-maliyah syuriat fisanati saniyah edor qabla fardhi ramadan wa ma jazama bi milasir wa fala alam wa ta'ala syuriat dan syarat apa zakat maliyah fisanati ing dalam tahun asaniyati kang kedua edor lan man. Zakat itu disyariatkan tahun kedua bahkan qabla fardhi ramadan sedurunge difardhonane ramadan. Lawama utai perkara jazama atau wama ti pendapat jazama kang masdakno bihi kana sapa Ibnul Athir min annaha min anna wujub zakat itu fitasi'ah ing dalam tahun ke-9 iku fala Allah muradahu menawa te sing dikersano Ibnul Athir iku baksul umali iku ngirimno pira-pira pegawe zakat iku dia krana nampa zakat fawati baksul umal iku alladhi perkara ta'akhara kang mundur apa ladi ila tasi'ati maring tahun ke-9 hatta dana sehingga beragama sapa anasu manusa. Hatta dana sehingga beragama sapa anasu manusa bil Islam iklan Islam. Wa wadu atlan letakno apa al harbu peperangan auzaruha ing pakaian-pakaiane harb. Atau beban-bebane harb sami yang arti pakaiane perang manane berat perang ya yang atribut sing terkait perang. Wa wadu atlan letakno apa al harbu peperangan letakno auzaruha ing beban-bebane harb. Ba'dal fathi sa'usai fathil Islam ke fathil Mekah. Wadali kau temu kono kabeh. Iku li anna hadil waqi'ah madhuratan disebut di hati si Imam bin Salabain dan Nasai. Dikauli dalam pengucapan Imam Allahu amaroka. Allahu ana tau te Allahu amaro merintah sapa wa kang sira. Antak hudan pengalap sira hadis sedekah ta ila sedekah min akhniya ina sangking wong sing sugih-sugih kita. Fatak lesi maha mongko bagi siroha ing hadis sotako ala fukoro ina ada pikir kita. Lawa kutubum dimam utai tekani dimam teng Madinah iku kana ana apa dimam iku sanata kana ana apa kutub ana iku sanata khamsin tahun 5. Wa fi Ibnu Khuzaimah lan iku tetep ing dalam Sunan Ibnu Khuzaimah wan Nasa'i wa Ibnu Majah wal Hakim hadis Qais bin Sa'ad bin Ubadah utawa dawuh amaruna Rasulullah. Amaro merintah nang kita sapa Rasulullah bisa takotul fitri kelawan sedekah fitrah qabla antun zala sedurunge diturunno apa zakatu kewajiban zakat. Qala ta'ala khud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khud juga sira Muhammad bin amwalihim sanging dunyane wong akeh. Mbok jupuk sedekatan hale dadi sedekah, hale dadi bukti bener iman, dadi bukti sedekah. Tutah hiruhum kang iso nyucekno apa amwal hum ing para wong akeh wa bizaki lan iso bersihno apa amwal hum ing wong akeh biakan sedekah. Inna zakata satune zakat ya zakatu alati perkara tamamat kang nyempurnakno apa lati rabtul wahdati ing ikatan persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam. Rabtul wahdati ing talian persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam. Liat fiha krono oleh nyayang zakat atau fam anane sayang krana dadi sosiale zakat atau fam anane sayang alat taqati ing atase kelas as-sufla kang isor minan nasi sang manusa wa hum ti ataqatus wa al fuqara utawa fakir aladikang hum kang uti ladine wa al aghlabu iku sing luwih golek sing luwih akeh topane kelan bimuasatihim kelawan ngekei ning gone fuqara
wa iza hati ilalihim lan ngilangi penyakit-penyakite fuqara. Wa ya zakatu ad-dhamanul akbar itu tanggungan sing besar. Ihayatihim karena kehidupane anas wa amni wa ilatihim lan ngamanno ketruduke umat wa ilahi sesuatu sing gawat dadi wa amni wa ilatihim lan ngamanno barang-barang bahayane umat wa ziyadati nasri dakwati lan nambahi semebare dakwah wa tasbiti man lan ngukono wong lam yastaqirra kang urung tetep apa adine agama fi qalbihi dalam atine man wa itki ariko il harbi lan merdekakno pira-pira budake perang. La wakan lan ana sapa ariko zaman iku aksari naik akeh banget enten lan maneh. Warna fakati lan korona nafaqah fil jihad ing dalam jihad. Kulo dali kautis kabehane mengkono kabeh mumat dino niku ngukuhno. Kulo dali kautis kabehane mengkono kabeh mumat dino ngukuhno. Ngukuhno robitati maring hubungan al-islamiyati kang bangsa Islam. Wal wahdati lan persatuan al qaumiyati kang bangsa kebangsaan. Saiki manane qaumiyah kebangsaan.